Halo bro, assalamualaikum. Wong teko rezekine teko. Ha, iki kabeh emes. Apa ngemes mongko bro. Karo Mbah Di lho wong Mbah Di. Ah, kaya Mbah Di. Sayang ki Mas dikum ki. Mas dikum sik apa ngemes semongko. Ki semongkoku sudah berdaun. Ah, nih. Sudah tumbuh daunnya. Ini semongko saya, Bos. Tuh, mau dipupuk sama Mbah Di. Ngeraduk pupuk dicairkan dulu. Tuh baru disok, baru nanti dipupukkan di mesno. Nah itu. Mbah Di mupuk, aku sing gendengi. Itu senenge konco tani yen nyawang tandurane ngambut gawe awak saya seneng atine. Gua ini Pak Mut. Aku nek golek isengmu tak gowo. Parine lemu-lemu palawija lan uga semongkone katon subur kanthi donga kang sarwa tinandur panyuwunku tinebehno saking sambikala sihing Gusti mugi-mugi lestari widodо denggleng sayok rukun rame-rame gotong royong kang dadi semboyane kanca tani saka guru tumrap negarane. Wis ana donga-donga iki mupuk semangka bolo mupuk semangka. Salam sehat dan semangat dan sejahtera selalu dari petani warga desa Ngati Rejo Jawa Timur.